satu kali tebang kaki intermezzo sesarengan Sekar Gumelar membela yang bayar. ASR Audio. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu yo marang aku, sinejan lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti telung ketika kowe malah tanpa kirim warta, bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara, tresnoku kang tulus suci ramok jaga malah kok blenjani. Apa iki wis nasibku kudu pisahan karo sliramu, senajan potro ning ati nanging aku ra bisa ngonjati. Lilo atiku wis lilo nanging batinku keloro-loro. Nanging aku wis kebacut tresno. Sekar Gumelar Way Vision ASR Audio Faisal luar biasa. Opo wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku, sineksen lintang rembulan tresnamu jare mung kanggo aku. Yeay kadung telung ketiga nanging sliramu tanpa kirim warta, bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara, tresnoku kang tulus suci ramok jaga malah kok blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu, nanging aku ragu mergo ati wis kebacut tresno. Lilo atiku wis lilo
senajan batinku keloro-loro nanging aku ragu mergo aku wis kebacut tresno Sekar Gumelar Vision ASR Audio masuk Pade Jemblung masuk deh apa wis ora kelingan sumpah janjimu omong marang aku asina kesen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku yeay aku wis tolong ketiga nanging sliramu tanpa kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline ngasmara tresnaku kang tulus suci ramo joko malah goblenjani apa pancen wis nasibku aku tuh pisahan karo sliramu tresnoku kang tulus suci mergo aku ra bisa ngoncati lo atiku wis lilo nanging atinku keloro-loro najan aku ragu mergo atiku kebacut